Sampeyan awake dhewe. Pokoke kok digarap bareng. Nggih. Iki aku mung pesenku, biasane grup ki bubare kena perkara anggaran. Lah iki dikenani pisan. Kenane pisan. Pomone sak grup iki, Pak. Sak grup iki. Pomone sak grup iki sing oleh nan. Ikan padha-padha nyekele. Sing oleh nan. Sik maksudnya sing oleh awakmu tanggapan oleh awakmu. Pomone sak grup iki rego 1.500.000 umpamane. Gak aku murah men lho. Umpamane iki promo lho. Atau 50 ngono ben wong krungu. Ngene lho, pomone 1.500.000 iki promo enggak ada enggak kaos 5. Lah bakul aku. Piye mon sampe ngono? Iki mbok digratisne sik. Mbok rasa pasang tarif dadi. Kene lho. Kowe to YouTube-mu caire akeh. Iki ben wong nanggap wong telu iki ben seneng tertarik. Ya ngitung sik, Pak. Misal 150 juta wis ya wong telu. Ya. Piye? Mungkin nutut. Sapa? Ora nutut sakmono wong telu. Sing elek kan Iki butuh sepi apa rame? Ya rame no. Nek rame yo gratis ki meng. Nek sepi yo genen sing larang dadi genek wong calang. Iki aneh iki, lah iki aneh anu nih. Sik to, bisnisnya angel lah iki. Aku aja mojakmu ngono kuwi. Aku ki pokok. Jarimu kon genahno. Genahno aku tak ngrungokne. Manajemenmu. Karepku ngene lho, Bah. Iki engko ben grup iki engko ben mlaku. Pomone tanggapan 100 umpamane. Pomone 100. Gak nutut. Loh, aja ngomong gak nutut sik iki promo lah dhewe. Promo 100. Promo ki 100. Lah Abah kan luar biasane ngepur. Aku usul sitok menono asisten sitok. Sopo? Sas. Oh iya, Pak Sas, oke. Apa meneh iki njaluke angel-angel iki. Umpamane 100 to. 100 kuwi iki bagian sik apa ora? Sing entuk aku Deni sing entuk. Oh, sing entuk awakmu. Berarti lek sing entuk awakmu kuwi oleh 40%. Loh. Lah we. Aku 30 turai kene. Iki teko umur, Pak. Sing dianu hitung umur. Sik. Sing nom gede. Model iki adil nih ning ati kok ora penak. Iki umur lho. Ketok ki adil nih ning ati ora penak. Piye to? 100%. Sing aku 40. Umur pira to? Umur pira? 20. 30 mudun to, Sian? Iya no. Iya, aku 30. Berarti ya bener, awakmu 40. Aku 30%, engko sing turahe sampean. Aku turah pira aku? 20. Ya turahe 30. Sing 20 nggo. Oh ngono. Oh, wis sampean berarti dipotong ngono, Pak. 10 sampean. Sampean 10. Dipotong ngene lho. 100. Aku yo nggawa tim e. Lho, tim apa? Lah yo aku bayaran kok 10% iki jagelan telu ki nggawa tim dhewe-dhewe. Iya, ngene 100. Kula 40. Tim kula 20. Cak percil 30 sampean 10. Aku 10. Gak apa-apa. Jadi, oke, tanda tangan sesuk. Aku bon 10 nggon sik. Sik. 10 juta 10 nggon 100 juta. Aku bon sik. Iya. Sing bayari sapa? Sing bayari sapa? Duh, lah kowe mau. Kowe entuk sakmono kae mung kok. Kowe entuk 40%, kono 30%. Iki hitungane lagi ping 1 iki 100. Iya. Jenengan kan arek 1. Bon ping 10 ngene. 100. Bek kabeh. Lho iya no. Lah dhewe. Lho, ora urusan, sing penting aku terima kok. Aku diweni 10 ora apa-apa, ning aku bon sik 10 nggon. Lah, tanggapane lagi 1, Bah. Lah kuwi salahe ning kono kuwi. Lho sik to iki kok diayare lho. Tanggapan rong enek iki sik rencana kok wis bon lho. Iki sik rencana. Lah nyapa mau rencanane bontang budal? Lha sing nanggap sapa? Lho golek. Ning aku bon sik. Angel kok. Sing angel ki ya kowe ki cah nom-nom ra Jawa. Sing golek sapa? Ning ndi corona? Terserah. Kok aku butuh bon sik. Iya. Iso bon ra iso ya bon. Engko sampean ngepur. Aku ora nrimo. Kowe entuk 40 juta, kowe entuk 30. Aku mung 10. Kurang trimo piye? Nggih, matur nuwun. Anggaran koyo ngono diboni 100 juta kok angel ra. Lho, tapi iki rong enek sing nanggap. Lho kuwi lho salahe rong enek sing nanggap kuwi. Iki ki sik rencana ngono lho, aja diboni jaremu mau kon genah. Nek rencana aku sing ngatur. Lah piye? Oke. Wis. Ben Adil ki 100 sih dindum wong telu, Adil. Lah kok turahe? Kono 30, kene 30, aku 30. Ora sik isik no kuwi. Ora 10 jik 10 to. Duit ilang tak temu. Ngitung apa nek? Ngitung apa kuwi? Kuwi ngitung apa? Duit ilang kok tak temu. Gampang men. Enggak.